Sapa iki? Dewa kok awake abang kabeh. Takon karo aku. Jawata ing swarga dahana Bathara Brahma. Wah, Brahma. Wah, iki kakangne Mantili. Us. Udu iki Bathara Brahma. Brahma Kumbara dudu. Bathara Brahma arep ngapa kowe? Timbali wang pikrun Jatimurti iki nen ngundurake kowe. Ora gelem bali aja takon dosa. Apa aku kelakon mentala karo kowe tak obong awakmu. Wah, lah kowe iki ora ngerti karo kadigdayaning Bagong. Sang Hyang Bathara Indra wae kalah karo aku kok ming Bathara Brahma. Maju sejangkah, aku mundur sejangkah. Aku maju sejangkah kowe mundur sejangkah. Atune ora ketemu-ketemu. Ayo ngono kuwi wong perang ki teknike dhewe-dhewe. Leno pangendamu tebak dadamu muntah getih kowe, mati tanpa dirongsen. Omonganmu iki lho angel ditampa karo para Jawata. Pancen tak sengaja. Arep piye kowe? Pecah siramu. Pecahe dhewe. Lho. Tegese kowe tak pecah siramu. Maju ladeni Bathara Brahma. Iki merganing patimu. Iya, tiba padha-padha. Pertama ketoke ngalah bareng dheweke gelem krida aku diantem sirahku ditendang. Terus pripun? Yem wonten dawuh. Kowe tresna aku ora? Tresna lahir batin. Nek aku lara, kula ngrasake lara. Nek aku mati, kula nderek pejah. Tegese kowe karo aku sehidup semati. Nggih, Mas, sayangku. Kowe pancen bojo sing wajib tak uri-uri. Lho. Kula niku bojo kok padake kesenian. Ya pokoke wajib tak tresnani. Yem wonten dawuh. Kowe wuda. Lho lho. Wuda. Kok kula ken wuda? Dewa ngene weruh menungsa wuda kuwi najis. Kadewatane ora bakal sah. Mesti wedi nek adu arep karo wong wuda. Ning nggih ampun kula ta, Mas. Sayang ora aku. Kowe seneng nek aku dantemi? Mboten. Nek aku lara, kula nggih ngrasake sakit. Nek aku mati, kula nggih ngrasake mati. Nek aku nganku ora ngewangi aku, aku diajar Bathara Brahma diobong mati aku. Oke wis. Nggih. Aduh kok abot men. Nglabuhi bojo. Ora apa-apa. Mung disawang ora apa-apa asal tidak tersentuh. Nggih. Wis wis. Ana cucul. Nggih. Anggere dewa weruh wong wedok wuda ora mesti ora bakal wani nyedhak. Nggih. Kok ora kaya biasane ta yem kowe? Bareng diuculi kok kaya ngono. Wis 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 nang kene, nek Bathara Brahma mrene, weruh kowe sengara wani nyejak. Aku berlindung di belakangmu. Monggo mawon, Mas. Us. Andel ora, gene kalahe gampang. Dewa nyawang kok ngene iki dosa le dadi dewa ora suci lahir batine. Bagong Edan. Bagong Edan ning kayangan kok nggawa kaya ngono. Menungso ngendi kuwi? Menungso ngendi ndasmu kowe? Bojoku kowe, bojo kok dikon wuda. Kon ngadepi para dewa. Yem, wonten dawuh. Ngamuk yem. Ngamuk ning kayangan bareng karo aku. Ampun Mas, kula ampun diwujudke kaya ngenten iki, kula tak nganggo kemben. Nggo kemben apa-apa ning diketok sithik. Nggih. Jane apik nek nganggo kemben. Aku seneng. Sampeyan kaya edan sak penake dhewe ora. Iki njur piye iki awake dhewe kalah. Sampeyan yo gawe masalah. Mungsuh dewa kok sampeyan wani niku terus sing ajeng diku kekuatan apa? Wis mati tak wujudane. Rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Ayo, Bathara Brahma kon ngetokke genine. Tinimbangane ora iso ngerti karo bapakku, wong tuaku, yem aku tak mati nang kayangan ora masalah yem. Wis lila prapteng lampus Ki Lurah Bagong nalika semanten pantok pepunton ing tekad tinimbang datan pinanggih lan sudarmanipun Hangurbaya tekaning pati nenggih Sang Hyang Bathara Budawaka sigra nyipta geni ingkang saklumbung bandung mangalap-alap arsa ngobar Ki Lurah Bagong mulat sang asih prana ya Sang Hyang Bathara menang sigra manjing anggane Ki Lurah Bagong. Sampeyan kena geni gedhe-gedhe semanten kok mboten napa-napa. Yem, non. Aku jek urip apa? Tesih ngonten kok. Aku ki merem ya, Yem. Genine saya cedhak aku merem, aku wis ikhlas mati. Aku kok iso omong. Aku ki jek urip to. Tesih ngonten kok, tesih urip Mas, mang melek, mang melek. Alah, alah. Alhamdulillah, yem diayomi karo sing gawe urip. Wong ki nek ora salah, wong ki nek pakartine apik, Gusti ki mesti ngayomi ya yem. Nggih, kula nggih gumun. Sampeyan niku wau kula ya ora nyemplung kali kok geni kok tanpa ngobong sampeyan blas. Sampeyan kok ya duwe kadigdayan kaya ngono kok mang singgahke to Mas. Ora nyinggahke aku ora duwe kadigdayan apa-apa. Aku ki mau ki Sang Hyang Brahma ki ngetokke sentir mau. Sentir kok gedene semono. Heeh, bar mau aku wis merem tak kira aku bakal tekaning pati. Kok dadi aku kena geni kok ora apa-apa ki. Berarti aku ampuh ya yem sajake. Wis nek pancen ngono genah aku diayomi karo sing gawe urip. Dewa. Dewa sanduring Bathara Guru. Sapa yem dewa sanduring Bathara Guru? Nggih paling Bathara Rektor. Tak pacul ndasmu lho yem. Amanu kasare ra jamak-jamak nek karo bojo. Kowe iki takoni tenan kok. Kula nggih mboten ngertos sanduring Bathara Guru dewa niku sapa. Ning aku yakin dalam hatiku aku punya keyakinan yang besar. Nek dewa sanduring Bathara Guru ki pancen eneng, nggih wonten. Mbok menawa kuwi sing ngayomi karo aku, sing ngayomi karo uripku kuwi. Tak suwunke pengayoman karo dewa sing sanduring Bathara Guru ya Yem. Muga-muga nggonku mungsuh para dewa iki menang. Nggih, nggih. Kuwi aja adoh-adoh karo aku ya trajange kabeh para cawata. Iki sapa? Iki Bagong kok ngamuk. Heeh, iki sapa iki? Bathara Penyarian. Lho, carek. Iya. Lurahmu nang ndi? Lho. Aku kok dadi kowe sing maju. Arep ngomong kowe. Kowe gelem bali apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Lakon mati dening Bathara Penyarian. Ah, kowe sing mati dening aku. Moncar. Kejadian iki mau. Napa kejaba aku ora kobong dening geni? Dewa sing jeneng Penyariane ngantem aku, aku kaya nganggo lembu sekilan. Napa nggih? Heeh. Ora tekan tangane iki ora keneng nang awakku, bingung dheke. Wah, jotos nglekar. Yem, non. Aku nek menang nang kayangan aku tak dadi Bathara Guru ya. Nggih ampun ngaten wong niku aja saling sringat wong takon wong tuwa kok terus kepengin dadi dewa niku jenenge sampean saling sringat. Nek saling sringat niku ora bakal diayomi karo dewane. Oh ngono? Nggih. Ya wis tak tetep tak ngamuk aku. Nggih pun monggo. Kula ya seneng sampean iso digdaya kaya ngaten. Mugi-mugi adigdayan sampean ya tekan teng griya mengke ya tesih digdaya. Nek bab kowe tergantung obat ya. Soale aku wis tuwa e kowe iki senengane njalukmu werna-werna e. Kowe iki wis tuwa e modele aneh-aneh. Aku sing ra kewagang, meng cendhike, nyok ra tekane tak tekan. Ngene ngapur ora. Ayo, Penyarian kalah, Bathara Indra kalah, Bathara Brahma kalah. Sing duwe panguwasa kayangan Suralaya kon maju kene. Mungsuh karo aku ora bakal tinggal loncat legane. Wah. Bagong, kowe iki jane isih kulawarga karo aku. Ngerti aku, kowe anake Semar to? Anake Sang Hyang Ismaya to? Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasah eman-eman aku kaya sinden eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha apa aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wes, ya Madipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong, nek iso jabuten. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lha kok nekat ki piye? Nekat wae, nek ora nekat ora kecekel-cekel. Ora dinekati tuman. Oh, mati dening aku jabut nyawamu. Ah, jabut genti ora iso jabut karo Bagong. Wah. Ah. Oh. Ah. Modar dikandhane ora nggugu. Jabut nyawamu hak go metu sukmamu. Ayo tangiyo. Yen pancen kuwi anake Semar sing digdaya tangiyo. Tangiyo legane atiku. Semute tak pindah kene ah. Apa Agene dewa iki mung karo wong keneng semute wedi. Nglekar nang kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Mlayu Yamadipati ora sembodo le gleleng. Weh lah, yem. Tak andani. Nggih napa melih, Mas? Mau ngerti ora? Aku dijabut nyawane karo Yamadipati, aku gletak sampean sedo. Ketoke ya mata ki pet-petan. Oh. Mata ki mak perpet-perpet awak ora iso obah glecane kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh, mripat cetha meneh. Terus aku pindah nggon, Yamadipati mlayu. Yem guyu yem. Nggih nggih nggih. Asem. Ora guyu ak kamplengi kowe. Guyu kok dipeksa ora. Nggih. Yem nun. Ya ana wong kelangan dompet. Lho. Pak Wagimin, Pak Wagiman kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A. Suruh surat kendaraan Supra parkir. Nggih, tulisane kaya dokter. Angel diwaca. Wis ngono ya ya aku tak golek SIM. Lho. Kaya heeh kayangan gawe sungsang bawana balik pokoke. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan. Oh, wong aprang kasangsaran. Oh, oh milahing ora nyono babar pisan. Lah kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang ngedap-edapi. Kabeh para Jawata padha kalah. Kabeh padha golek papan pendelikan. Bagong, kene ngopo dene jeneng kita tetep hamberung kaya mengkono. Ora guru, lho ora basa karo ulun. Gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan wis iso ngandhake teng endi bapakku. Gunane apa aku nganggo tata krama nek sampeyan tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong sampun kados katon kan sampun boten saged dipun elekaken. Waduh, waduh. Ah, kaose barang dicoplok. Ngamuk kados mekaten. Inggih, Kakang. Inggih. Ngatos-atos lho, Di. Kae Bathara Teko kae ngopo kae? Lho kok Bathara Teko kowe iki nek ngadeg kaya jok. Penyakit ora. Bagong ulun mboya melu-melu. Wes, dewa kok ora melu-melu. Dewa kok jirih. Anggepe terus aku terus melepas kowe. Ora tak anggep kowe iki dewa napa piye. Bathara Guru ora iso ngandhake. Ajar. Bathara Guru iso tak rangket nerodone. Ewer-ewer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok. Cilaka, cilaka. Alah, aku malah merinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya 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 mboya. Omongan kok meh mboya ulun kita-kita ulun punapi mboya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa. Piye le iso mboya? Ulan ulun ulan ulun. Ngatos-atos niki, ngatos-atos niku panjenengan notohke dhateng gesang kula. Panjenengan pirsa piyambak to Bathara Rada taleni ning kowe tak diplotrokke. Ah, isin kula. Kita bali mboya. Piye? Kita bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku ki mbiyen jenenge Bagong kok tak awak Lek Wita. Kita. Kita bali punapi mboya. Ngandel ora? Ora bae ra mung punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa kowe? Kita punapi mboya ulun kita. Sengit aku. Yen kita mboya bali ulun sampurnake nang kene. Swadah lho. Ah, kandel ora cilaka to. Swadah piye? Nek sampurna swadah. Nek 76 rong wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita meneh. Bolan-balene kita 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 kita. Ulun kita. Gong baline dituthuk. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak delek-delek karo mangane. Wayange nang kene kok madhep penonton. Wiyaga kok ora seneng wayang. Kita wis sapa-sapa sok seneni wae. Men ngamuk bebas. Mangsane pokoke arep ngapa kowe? Ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu. Ku lho. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor. Kok dadi guntur geni guntur angin pun digek didawahi bocah ngeyele ra jamak-jamak. Guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong. Tibakno Bathara Guru. Guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh. Ora wedi aku. Hasilagine genine Bathara Brahma wae ora mempan kok mung guntur geni guntur angin. Bareng nabuh do kesenengen. Disuwuk ra gelem. Bagong kok nganggo jengkelit bareng. Samulai melu ketoprak anyaran iki lho. Dapuane perang e, kudu salto terus. Das pundi, Di? Kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pundi? Guntur geni guntur angin mboten temomo. Ah, cilaka ya cilaka. Ah. Apa kowe? Nerada? Siap-siap tak plotroke kowe. Aduh, aduh, ah, trondol iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin pletak-pletik kaya mbang api. Ora apa-apa aku. Kena cis trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis trisula, tibano. Tibano. Aja kok cis trisula. Cis triamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius aline. Sri Uning iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka Cis Trisula njeblug wetengmu. Tibano Bathara Guru kene marganing pati kita Bagong. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB titik-titik HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan kae. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes tong. Mercedes AB titik-titik HD, Malang nang dalan mau. Mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok nang wayangan. Ah, ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Ha suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ngik ngik ngik. Gesek gesek gesek. Ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora? Mercedes AB wis ndono. Ah, kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban Trisula njeblug wetenge. Tibano, tibano Bathara. Kajengipun. Nek mboten ngaten Bagong mriku mboten kapok. Upama ana moga-moganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong kawontenan kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wenten kayangan, Mas. Yem jabut ke yem. Biasane sing jabut aku to saiki kowe. Sampean mboten mati. Mati mati lengane jek akeh kon mati. Jabut ke? Nggih. Men do weruh kuwi dewa-dewa nek Bagong nek men ditancepi kaya ngene wis kulino. Nggih. Alon alon rasa kesusu. Sampean niku mati bleseke. Wong kon jabut kok mati bleseke. Oke, jabut. Risi nang weteng iki. We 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 we. Gak ke Bathara Guru. Mangga pukulon. Mas, aku tangi rasa kuwatir. Minggat, minggat, minggat. Nggih. Piye? Saya kurang terima. Arep nancepke pindho. Heeh. Heeh, apa piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Ya wis, nek arep nancepke pindho ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancepke tak rebut pusakamu, tak tancepke kowe. Aduh, Kakang Narada. Wah! Pripun, Mas? Dewa-dewa bubar. Bleleng bengi iki aku tenan. Ora ngira lho nek iso kaya ngene lakone yem. Nah, panjenengan nika napa mboten dikarang riyen? Ora, iki mung waton mlaku wae kok. Butuhe ngger 3:30 bubar mbuh. Aku ketemu karo wong tuaku apa ora ya wis ora masalah. Mula sampean niku pripun to? Terus niki pripun? Aku ora arep madeg dadi dewa ning kayangan. Nggih. Ning ya karo gandeng kayangan ki ana karang kawidodaran aku tak rono sedila ya yem. Ampun. Ampun Mas Bagong, mengke nek sampeyan prisa widodari-widodari sampeyan mengke kali kula terus mboten seneng. Ora, aku ki wis duwe keyakinan nek anu bojo ki wong wedok sing paling ayu dhewe sak dunia. Dadi ora bakal kego dening sapa wae. Estu. Heeh. Aja kuwatir to. Yakin aku mung sedhela tak nginguk tok. Lagi do ngapa widodari-widodari nek yaene iki? Mestinipun nek sonten ngenten iki nggih siram. Oh, apa? Lah rak malah muni apa? Ya mung sedhela ora nding ora ambangane ra omong. Nggih. Terus niki ajeng pripun? Piye iki nek ngene iki? Kayangan geger ora karu-karuan ngene piye? Kabeh tak usase sak penake dhewe. Nggih. Lah terus pripun panjenengan? Kersane pripun kula mung kantun nderek kalih Mas Bagong. Ajeng lenggah teng mriki napa wangsul teng griya? Aku kayangan sing nggone sapa ngene wae, kowe meduna. Omah dhewe kae tancep ana plakat dijual. Terus kowe kowe karo aku manggon kene. Mengke nek Bathara Guru wangsul ora bakal bali wedi karo aku. Oh, ngaten. Heeh. Karo salamke nggo Petruk ro Gareng ngomongno nek kowe saiki wis pindah omah. Nek takoni pindah nang ndi, Dik? Nang perumahan. Alamate ngendi rasa dikeki ngerti engko ndak dodolan kere-kere kok. Wong ora duwe kok klitian tekan kayangan. Aku saiki bareng wis iso ngalahke dewa niki aku saora-orane dadi ningrat. Nggih. Piyai luhung. Nggih, nggih. Ora astrawunge ya pilih-pilih. Ora karo cah tipis-tipis kuwi. Nggih, nggih. Nembe dados saged bedah kayangan kok swantenipun sampun kados mekaten. Ayo saorane calon, calon juragan. Nggih. Juragan kayangan. Engko ade nang kene gawe usaha ternak pitik. Nggih. Ngeteri nyetori nang pasar-pasar kuwi mbangane engko ora digawean. Kayangan menika mboten kenging dipun agem ternak pitik. Ya bebek sami mawon. Mentok sami mawon. Ah, nek digawean yo nglangut wong bendina ming dolanan dhuwit. Waduh. Jian glelenge ra. Apa bendina awake dhewe nang kayangan ming arep ngitung dhuwit? Ra ya ora mungkin to. Suwe-suwe jeleh to. Heeh ta? Nggih. Saoranane kok kayangan ki ra dhuwur. Nggih. Saka mangsa dhuwit disebar saka dhuwur. Dipiurke men wong Madyapada do muni nek udan dhuwit. Nggih. Nggih nek kersane kula ken wangsul yen kula tak wangsul bali ana. Ning ampun rabi kali widodari lho Mas. Sing arep gelem karo aku ki ya sapa? Wong aku rupane ndledek kaya ngene kok. Wis kowe bali santai nang omah. Engko nek wis titi mangsa tak SMS. Nggih. Bu, anak-anak dijak munggah ning kayangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Napa sing dadi kepareng paduka kula namung ngestu padha kemawon. Heeh. Ning panjenengan mboten tindak teng pundi-pundi ta? Ora, bocah iki lho. Wis to, mboten niliki teng wikarang kawidodaren. Ora. Yaene iki ya wis elek-elek. Nggih. Nek sore mau lumayan lho. Yaene iki sisa-sisa. Nggih. Nggih mboten apa-apa. Klase bolot yaene iki. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kono ya. Repat kepanasan minggok ngiwa. Thank you. Samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi sumimpen ing kalbu pambukaning warana. Ong talen saking liyep layaping ngaluyuk. Oh. Nendi ya aku iki ape? Aku gumun kok nganti iso digdaya kaya ngene iki saka keparenging dewa apa sing le momong karo sing momong aku ki ra trima. Apa pancen aku diayomi karo sapa lah terserah ning sing penting Bathara Guru gawe kagol atiku takoni bapakku sapa ora ngaku ya nyuwun pangapura. Ning aku ora arep ndek niat lenggah dampar kayangan sila Kandhawaru binangun kualat jelas. Aku mung derajate ngaceplek, aku mung kere kok arep werna-werna, arep aneh-aneh mbok ya wis. Keling aku terus arep takon sapa wis. Bathara Guru tak takoni ora ngerti, mongko sak ngertiku Bathara Guru kuwi wong paling dhuwur dhewe. Ning Bathara Guru ki duwe kakang ya. Jarene mbiyen bapak ki tau crita Bathara Guru, Sang Manikmaya, Ismaya karo Tejamaya. Kuwi sak keluarga ning mergo Bathara Guru kepengin dadi dewa, Tejamaya karo Ismaya dipitenah mula terus dadi wong jalma biasa, jalma wantah medhun ning jagat. Takon bapak wae ya. Ning kok bapak nesu. Aku kuwi bapakmu Bagong, lah kok kowe goleki bapakmu kowe iki ngiwake karo aku iblis. Uyu. Bapake nek nesu nguyuan. Mlaku sedhela trit, mlaku sedhela trit. Ayo wis tuwa gek kena diabetes ayo wis kepiye meneh arep kepiye. Ning nek aku ora takon bapak, arep takon sapa? Sapa sing luwih dhuwur saka Bathara Guru? Sadurunge takon bapak apa tak takon Petruk ro Gareng ya? Mbok menawa Petruk ro Gareng ngerti karo aku wong dasare nuwun sewu tuwane tuwa Petruk karo Gareng. Mesti Petruk karo Gareng ngerti lahirku saka wetenge sapa, terus bapakku sapa. Nek nek cah loro kae sok sembrono ya karo aku. Wis men lah tak tekati sisan nek kira-kira Petruk ro Gareng ora tak takoni ora ngerti, ora tak aku kakangku. Takon Semar, Semar ora ngerti, ora sudi ngaku bapak karo Semar. Gunane apa nek pancen penjangkaku ora kelakon? Do ora nyengkuyung karo aku, do ora ngewang golek karo aku, nadyan sedulur tak dadekke mungsa. Dewa yen untuna wong aprang kasangsaran, wong aprang kasangsaran. Ong ong ing ong. dayang pak pak pong pak pak pong. Buk bolong ali codhe sapa sing gawe? Kakang Tuladha. Mboten nginten menapa ing sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Bale Partyakunda manik. Teka kababar dados kasunyatan wonten muga muganing titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan ing pengawak Bagong. Malah sak mangke saged damel geger madyaning kayiwangan Suralaya. Wah, menika ingkang nyolong pethek menika. Ing atase Bagong menika namung derajate ngaceplik namung panakaman lah kok wah kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa, kenging ces trisula mboten menapa-menapa. Menika ategesipun Bagong menika nyolong pethek ngatasipun namung derajate ngaceplik lah kok kewuk. Kasinungan kadigdayan linangkung kados mekaten di Kakang Tuladha kasinggihan. Lajeng badhe tedhak wonten pundi sak mangke iga pertikilipun Kakang Kanika Putra. Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong. Lajeng kula kaliyan paduka Kakang Tuladha badhe nyuwun biyantunipun sapa? Ah, Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Pupaya Prabu Darmakusuma kaliyan para Pandhawa sanesipun syukur bage wonten Nata Ndarawati. Menawi ngantos sami punika kados mekaten menika sakmangke sami murina dhateng Bagong tartemtu saged ngemutaken dhateng ponakan Bagong Puntadewa Kresna Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata pituwung. Mancik watu kae ngopo ya cah kae? Halo. Weh. Oh, edan ora kae, mancik watu kok mledingi silit kae lho. Pancen edan kok Bagong ya ora. Eh, tole ngopo? Aku sowan, Pak. Ana wigati sing arep tak takokke karo slirane bapak. Pleng-plenging tiya mangu, mangu mangungkung. Oh. Oh. Mareka den prayitna semuri resika bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Bagong kowe tak arep-arep cah bagus lah kok dadi ora netepi kewajiban kaya kakangmu sakloron. Pancen tak sengaja, Pak. Aku ora sowan wanci gara-gara. Aku jane wis ngerti Gareng nembang apa, Petruk nembang apa do begijikan. Ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal gara-gara. Lho. Maksude piye? Nyatane kowe metu wong telu Semar, Gareng, Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton. Kehilangan nyawa. Nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya miki mau mergo klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Motongo lan sak piturute. Motongo ki ngapa maksude cah kuwi? Hah? Saurarane Petruk dadi Rahwana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok ming coklat abang ijo putih. Coklat biru telek kebo. Omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Met. Sowanku ngersane bapak kejaba aku ora melu gara-gara aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demben aku jagongan karo Petro karo Gareng. Ya ta, Tru? Heeh. Ha ta, Reng? Iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora ngrantes pikirku. Hah? Kowe wong loro do so. Wah. So ki tangan ro tangan ditempleke lho. So ngono kae. Terus rangkul-rangkulan ambung-ambungan wong loro kaya le bagiane tumpuk undang ki atiku ngrantes, Tru. Lho, Gus to. Biyen jaman semono kae ngrembaka apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontrot, Solontara. Solontara. Bapakmu dek jaman kowe urung dipek karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Heeh, bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarene Pecuk karo Mercubuana, Mercukilan. Mercukilan. Heeh. Terus kowe digawa karo bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe diduduhke karo Bathara sapa? Terus Sang Asih Prana. Heeh, Sang Asih Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Bathara Wenang. Apa rumangsamu aku ora iri? Apa rumangsamu aku ora meri? Heeh. Aku ya meri, Tru. Aku ki ya kepengen ketemu karo bapakku, ketemen ngliyah kowe. Ketemen-ketemen ketemu karo wong tuaku. Ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngopo nang kayangan? Anu tuku dawet. Ayo mestine aku nang kayangan ki gugat. Ngersane dewa, takon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora, Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus aku nesu. Lho. Nesu kowe, nesu. Mungsuh dewa perang, musuh dewa Bathara Indra kalah karo aku, Tru. Mosok? Ah, ora tekoke mau sore kok. Ora tekoke mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. Wo, tak duduhi bojoku wuda. Bathara Brahma mlayu. Ha to. Heeh. Terus bar kuwi aku ngadhep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Heeh. Nesu aku. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus aku ora apa-apa lho, Tru. Mosok guntur geni guntur angin ki pusakaning Bathara Guru. Kena apa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wuta ngene kok. Iki lho delok lho, sing ora tanpa cacat saimit-imit. Ha terus Bathara Guru ora iso nduduhke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ora apa-apa terus ditibani Cismanto. Cis Trisula kok Cismanto. Heeh, Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru Bathara Rada keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi. Amin. Bumi kuncing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadula wukir moyak mayik saking jas baliwur. Bagong, kowe iki piye to, Lim? Kayangan ki nggon dewa. Lah kok dadi kowe ngrusak kayangan gawe geger kayangan? Apa ora wedi karo welaking dewa? Welak piye? Welak ya ngombe, kae ngelak. Bocah kok kandhan-kandhanan ngele ra jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karepmu ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok nang kayangan ki ngenam-nam pikir, ngenam-nam ati. Aku kaya dadak munggah nang kayangan ki ngopo? Wong Kagareng ki kakangku, Petruk ki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lairku rak ya mung kakang-kakangku ro bapakku to. Ha, teka aku ana ing papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa reng jane asline? Anake sapa, bapakku sapa? Waduh. Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti. Tak gawe papat matamu, Reng. Loro wis kira arep gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Njur sak penake dhewe ora anggepe ora. Wis Tru ngerti ora, Tru? Ora, Gong. Waduh. Aku kon sapa? Takon sapa, Tru? Oh, ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen. Biyen ana londo lanang. Perang ning alas. Neng kono ketemu kere wedok. Londo perang ora tau ketemu karo bojone, bareng ketemu kere, wah dipek bojo. Terus meteng lahir kowe kuwi. Tenane, Mir. Ceritane ngono. Dadi kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar iki gawe-gawe gitu. Mbokmu mati kunduran. Nglairke kowe terus mati. Berarti aku turunane Eropa. Waduh. Guayane. Kok rambutku ireng? Aku ya ora ngerti. Piye to, Pak? Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan kok. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing gedhe pangapuramu. Kowe ora ngerti tenan, Tru? Ora ngerti. Lah kok kowe iso ketemu karo bapakmu jaman semono? Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora diduduhi kok. Nek ngono ora adil donya iki ora adil, Pak. Aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nang kene nek do ora ngerti. Kok Petro mlayu kowe. Ah, ya ora kaya ora usah dirusi. Ah, kok. Semar ya gila karo aku apa weruh merga weruh mataku abang kuwi. Darane ngombe anggur apa ya aku Semar. Soale aku nek mabuk iki ngawur. Nek monggo aku waras. Tenan aku iki nek muni nganggur. Bisu banget. Ambara do mlayu miturut mlayune ora pangling kan. Neng negara Ngamarta sisan gawe pokoke nek urung nganti ana entuk keterangan sing gemandhul sing gemathok tetep urung kendho nggonku bakal ngerti pengen ngerti karo kananku sakmenane. Sampeyan iki dadak mlayu ki piye to, Pak? Bagong mripate wis abang. Nadyan gunemane rada semu gojek. Aku apal karo Bagong nek mripate wis kaya ngono kae iki ora iso dindakake. Lah terus piye? Mlayu ning Ngamarta Petro. Koko Prabu Ndorowati sawetawis rawuh katuran karaharjan tedhak paduka inggih Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kresna ganggu aku ngaturake basa aku katura Dimas Werkudara kadhangipun Kakang ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang tampanana Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yaya Arjuna ndak tampa Yai kula wonten timbalaning ngadhawuh semu kagiat raos sing manah dene sawanipun Ngraka Ndrawati wonten negari Ngamarta benten kelawan saban-saban liripun kados pundi wiwit ing Ngraka prapteng tampil wates negari Ngamarta Nadyan nembe ngawontenaken pasewakan ewadene soroting negari katon surem tejanipun boten wonten. Menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang njalari kawontenanipun kados mekaten. Yai Samiaji Koko Prabu ngemuti dhateng lampan ingkang sampun kelampah boten kanthi kanyono-nyono bilih ingkang rayi wekdal ingkang sampun kepengker nyumpena wonten ing ngababar kawursita madyaning pasumpenan boten kanthi kanyono-nyono negari Ngamarta keblabaking banjir ageng satemah mlebet wonten ing Datulaya poyang payingan sangya para abdi dalem ing Ngamarta miwah kagiat raosing manahipun ingkang rayi dupi ngawuninganing agenging toya ingkang nedheng bena tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan. Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi Ngamarta jagat wisaning Bathara Wayabtara jagat. Yayi impen menika peranganipun wonten tiga Titiyani Gandayani lan Puspa Tajem. Inggih mekaten. Mongko impen ingkang ambabar dados kasunyatan menika wancinipun gagat rahina. Tegesipun menika manjing wonten ing Puspa Tajem utawi kadara dasih. Inggih mekaten Koko Prabu. Lajeng wancinipun nalika ingkang rayi goragapan saking nindra, wancinipun sampun gagat bangun rahina. Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing Brangwetan. Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan. Niat langening kalanggihan aglar andan moncar ong tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasoran pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga. Ing dereng ngantos paripurna katrenjuh rawuh Iwang Pikulun manik wiwah Iwang Pikulun Narada akarya kagiat sangya para Pandhawa. Kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pini panca ing Iwang Adi pukulun damel kaget rawuh paduka nyang Madyapada. Iya iya punta ulun payah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tampa karya bombong tias ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya Kresna ulun tampa. Nurut guru hakeku aku ngaturake sembah. Iya iya Werkudara ulun tampa. Iwang Pikula Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya iya Puntadewa ulun tampa. Kula Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ah Kresna ulun tampa. Nrudo hakeku ya Werkudara. Pukulun Iwang Jagat Nata Iwang Pikula Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya Janaka ulun tampa. Ah Janaka ulun tampa. Wonten menapa pukulun dene kesesa tindak paduka. Semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta. Darma Kusuma. Prapta lunune negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Wektu dina iki kayiwangan geger. Dipun sababaken menapa pukulun? Ora ana kejaba mung muganing panakawan kita ya kuwi Bagong. Ing nalika semono mungganing kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmane. Monggo ulun wis paring keterangan ingkang gumathok kelawan Bagong mungguh asal mula bukaning si Bagong. Ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun. Teka Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih. Ketitik ulun tamani guntur geni guntur angin mboyatumama, ulun tamani cis jar trisula uga mboyatumama. Malah ulun keplayu saka kayiwangan. Puntadewa Werkudara Kresna padhangna Suralaya. Elingna emurna si Bagong aja nganti hamberung ing datan petung. Arjuna wonten paring adhawuh. Panakawanmu ki piye? Sinayeng mangglung mintonaken mintonaken tiwi kramanira Kakang Semar. Kula. Lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu? Pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora mung bakal gawe wiranging panakawan dhewe nanging uga nyempyok marang asmaning para punden Pandhawa. Para Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para punakawon. Lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ingkang nganti wani kumolancang. Kakang Semar destun temen ing atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elik-elik karo si Bagong? Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa, Iwang Pikulun Jagatmata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta. Ngendikake yen to Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan. Ah, mangke riyin ampun dukani kula sik. Kula tak omong, kula tak matur. Kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa borong ndarane ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten dingotenke bocah niku mboten kapok. Laruta saking godha sang Kuru kula yen amutusa Sang Sri Bagong. Nun inggih. Tak takoni kowe bloko karo Janaka. Mesti kemawon kula mboten tau matur Dara kalih Ndara Janaka. Kowe mentas saka ngendi? Kayangan. Bloko kowe? Nggih. Iwang Pikulun Bathara Guru keplayu. Saka kayiwangan Iwang Pikulun rada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kayangan ana apa? Enten pengamuking Raja Ditya. Raja Ditya Ratu Buta. Saking negari Parangkusuma. Jejuluke sapa? Prabu Bagong Yaksa. Ora cengengesan. Aku bendaramu. Lah kok dadi kowe tak takoni cengengesan. Apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu? Bagong, non, tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka, mirang-mirangke Koko Prabu Darma Kusuma, gawe wirang Kakang Mas Werkudara. Kowe kena delekke apa ora? Kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki. Kula pengen kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teka kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bagong, nun, yen kepengin weruh wong tuamu, takon Janaka. Sampeyan prisa? Wong tuamu wis nang epek-epeke Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau-mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Ya, nyoh tampanono. Wah! Raja Ditya iso penak. Ah, kowe Janaka arep lelanging jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-lakon penjang aku. Pak cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niat anggere geget aku niat. Mbuh tatu mbuh ora nek urung jerit urung arep tak sulke. Ayo amuk legane ati iki. Bagong, nun, kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. Perkara wangkal ning mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kalih kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakaning naga. Kendhita yat mimang kadanga dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal, wangkal wae. Edan. Koko Prabu, piye? Mboten mokal. Iwang Pikulun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken. Tak dupak ora apa-apa. Lho lho lho, lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong. Lah kok ngedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Wah, lho lho kok sik. Durung perang kok wis nggetak. Saking glelengku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho, dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya, Dik. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki nang negara Ngamarta ku gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere kok ya kere kowe kok. Ha iya, ayo ayo. Gayane kaya ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Oh lah dalah. Oh lah. Kowe iki ngopo melu guyu? Kaya men gayeng. Ora ana sing guyu engko ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya. Lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Wani rong to, Ndra. Sing tak wedeni apamu? Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus arep ngopo kowe? Oh, titenono, entenono kene. Laruta saking godha sang Kuru-kula yen amutusa sang Sri Koko Prabu kula kadhawuhan menapa dene paduka Koko Prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap. Yayi sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong. Blegeripun mancen Bagong. Namung monggo to. Kula aturi Mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten? Aduh. Pukulun sang asih prana. Mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontenanipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Wenang. Sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki? Ha ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk. Nggih ayo. Sapa Petruk iki? Lha kuwi Sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kothak-kothak. Ah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Darma Kusuma ulun tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Kresna ulun tampa. Lajeng lelaman menika kados pundi Pukulun? Bagong. Nun. Ulun ingkang bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok Pukulun. Duk nalika Sismaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal, apa kepengin urip ning kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat? Sismaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya. Nggih. Jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat, mula Semar banjur diudhunake ana ing donya. Isih jamaning para jim. Oh, terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kelawan Manikmaya. Manikmaya Mahasingasamun ngrawuhake kelawan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh, Semar, kita aja kuwatir sabab Ing sakpungkur kita wis ana kanca ruwang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. Oh, padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, ning apa arep bubar jam 10? Ha iya ya, Gong. Heeh. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dik. Dik Truk. Gleleng kae bareng. Nang nyileh ditene, wah ora tenan to. Bareng menang tuwa terus njaluk apalane. Terus mengutang ora. Dik Gareng nek di arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong mungguh asal mula bukanira. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya Panakawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun Pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih Pukulun. Ulun kundur makayangan. Wis ora gleleng wani ngetrak. Ah, cedhis kowe ya. Ah, celurut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jaket merga pokal gawene Bagong. Wah, trendel. Monggo, Di. Bagong kepiye? Nggih Pukulun jumbuh kaliyan pangendika panjenengan. Kita mbuya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis mboten pitados Pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan Pukulun ing mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Werna. Ya, Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah Pukulun sampun kula kirim rawan supados ngatasi kerusakan kayangan. Iya. Tukang telu laden tukang papat. Niku mengke pun beresi Pukulun. Ah, sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke-mengke tukangnya dibayar nganggo BPJS. Aku iki nggo wong lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ora. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih Pukulun sepisan malih nyuwun pangapunten iki kahanan lalakon kaya niki ming nuruti Pak Ganevo Pukulun. Iya iya iya. Bagong ora dadi ngopo ulun kundur makayangan. Nggih, sembah kula Pukulun. Tangi. Lah rak mau to Werkudara. Kae mau mergo kelenggan iwang pikulun padha wenang. Lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah. Duh. Nendi cak. Tulung, Truk. Wah. Aku wis ra gleleng, Truk. Tulung tangeke, Truk. Wah, ayo cemplung peceren ra iso tangi. Niki wau le ampun niku genggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya, Truk. Ndra Werkudara duwe nyengenges ora. Lara maktuk ngono. Yer yer yer. Petro-petro edan, Petro iki irunge nyangklong. Meh wae copot mekutaku. Ah. Wani bales wani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Kowe aku karo aku ki ternyata kembar, Pak. Weh. Boyo, heeh, cangkeme jembar. Dapurmu. Ngopo ning kene? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka, Janaka kok Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insaf. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesane ayang-ayange Bapak Semar. Wah, syukur, syukur. Teges kowe kuwi sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, mekaten, Pak. Ya yen to pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi tak muga-muga tansah ndayanana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi Ndara.